Sengit karo kowe kok. Iya. Golekna. Yang mau joget boleh yo. Iki golekna apa balen? Balen. Ya, golekna apa balen? Golek meneh wae. Balen. Runtang runtung anane ra ana liya janjane mas aku wis lali bebasan kanggo ning driji ora kembang nambani piye Dik rasa moyo mas Fitri aku ra janji aku ra janji mas kudu masa kudu ngono ta ya ora kaya nganggo teklek kecemplung kalen timbang golek dik luwih becik aluwung balen sabar mas wong sabar ora kesusu yen kesusu tunggane wis mesti kleru saestu wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tuluse ati sabar kebola bali wis aturi piye Dik yen kuciwa gergeton tibane nguri aja ngono ta yo Ajeng nyanyi mas bisa mboten piye to wong biasane nyanyi ayo mas janjane Dik aku wis rindu wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling Dik jamane semono runtang-runtung anane karo bugesuri janjane mas aku wis ngerti bebasan kanggo driji ora kembang nambani rasa jaya mas Fitri janji Jogo aduh wis anu lho saiki lho ora janji ya mas ayo ora kaya nganggo teklek kecemplung kalen timbang golek luwih becik aluwung balen sabar wong sabar ora kesusu Ayo. yen kesusu tundane wis mesti kleru saestu wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tulusing ati sabar bola bali wis aturi piye yen kuciwa gergeton tibane nguri ya kae nggih Bu satu Sudah. tembang nggih heeh monggo mas nggih monggo ayo eno nang
banjur piye, Nduk? Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Kembang kenongo atiku digawe loro. Kembang melati agawe larane ati. Kembang kecubung atiku digawe bingung. Kembange mawar rasaku wis kadung buyar. Mula wong tresno ora kenal sabrono. Ora kecik tumrape para wanita. Kembang kerawen iku mari pesane. Tinimbang rame luwih becik tinggo wae. Ayo Sido waras campur sari Indonesia. Maho Ivana Sound System. Ceritane wong seneng tukang sablane. Wiwitane tangga jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Ajol ngomong Mas, aku tresno kowe. Ceritane wong seneng tunggal sablane. Wiwitane tangga jejer saben saya suwe banjur ngomong aku tresno kowe. Kembang kenongo atiku digawe loro. Kembang melati agawe larane ati. Kembang kecubung atiku digawe bingung. Kembange mawar rasaku wis kadung buyar. Mula wong tresno ora kenal sabrono. Ora becik tumrape para wanita. Kembang kerawen iku mari pesane. Tinimbang rame luwih becik tak tinggal wae. Matur sembah nuwun Pak Dinarji sampun. Pakde sampun, Nggih. Ya. Mangga kucing. Ayo yo. Dina Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak Ngajak haneng talang manggung. Manti lingsir srengenge ngene. Aku nunggu kowe. yo yo. Ora do marem nganggo iku ora marem. Seliramu ciwel
ciwel ciwel Padi Wardoyo Padi Jimat Atiku sujono kowe kancan karo Italia Si Jawara. Kendange dituthuk ya Ayo ayo. Ayo ya. Untuk maju. Ayo Pade. Iya ya ya Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak sing nganti liser srengenge ono ayo aku nunggu kowe anak kami Oh. sayang Tambah personel ora Bit? Tambah personel ora? Zer zer. DP-ne saiki mualeh ta? Piro? 2000. Wah, anu mau esok kodanan no. Dadi luntur. Oh iya luntur. Iki Esuk luntur. kodanan. Iya. Arep nanggap aku gak sida lho iki ndek kae. Sopo? Uman kok. Gak uman jare. Lah Ora. saiki nyawer sing akeh. Heeh. Enggak. Saiki entekno dhewe ora apa-apa. Janjane kowe. Iya. Samboyo iya.
nyenengke Pit. Hah? Anggere sing nyanyi kowe sing ngendang ku nyenengke aku. Katok ya? Tukang kendang ora nek kesreblas. Iya. Heeh. Ya harus seperti itu no. Kandhane kok ya. Kandhane. Jan plek yo. Jan-jane kowe. Jam 12 ya Mas. Ke jam 12. Ning tawang ana lintang cahayu aku ngenteni tekamu marang mega ing angkasa nemas sontakoke pamartamu janji aku eling cahayu sumadot rasane ati lintang-lintang iwi nemas tresnaku sundul wiyati semono janjimu disukseni mega kartika kaireng rasa tresno asih yen ing tawang ana lintang cahayu rungokno tangis sing ati binarung suarane ratri nemas ngenteni bulan dadari semono janjimu disukseni mega kartika kaireng rasa tresno asih yen ing tawang ana lintang cahayu rungokno tangis sing ati binarung suarane ratri
Benjing bidang gumuro saking Hastina Nagri Gung ingkang balakaswa prabusananira lir surya wedalira saking Jalanidi arsa madangi jagat tumungop-mungopane sapuncaing bukir berbabak bang sumirat rasa-rating surya nampeng mega lan gunung kabyarsa swaranipun lir ombak ing samudra
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulijingan kebagas warasan mugi tansah kajiwa kasalya saking sagdumadi kunjuk andika sami surambah kula sakadang saking Sido Waras Sampursari Waratin Sagung dumadi. Pindah monggo kita tansah maneka puja madasa kunjuk asa dhamma Allah Subhanahu wa taala sampun paring mampir pituwa rahmat kangge patanso kebagas warasan. Dhumateng kula sanika sami saengga titik kadang siang punika saged nderek maik bagi anginipun dipun Bapa Amin miwah Ibu Pujiati ingkang netepi daramane sepuh. Wiwaha Suta Marga Siwing Rakyat Cempaka Mulya Kusumalayu Serli Agustina Dwi Putri ingkang sampun kawangun priyipun Bagus Andri Nuryansah kanthi kebak rasa kabahagiaan ugi kesarasan. Maradoput pun Bapa Amin miwah Gotrah kala wangsa titra sesem punika Sido Waras Sampursari nderek nyengkuyung mangayu bagya mugi adicara ingkang sampun kalampahan punika purwa madya lan wasana tansah nirbaya nirsengkala cinaketna ing nugraha tinebihna saking sengkala. Sinegaya ugi prokadang saking Ivana Audio Sound System ugi prokadang Cerah Foto Production. Meraksana biantara wonten ing raja menika alumantar lagun-lagun campursari pop dangdut saha kronconge samangkeh mugi dadosna suka rena ing penggalih. Setunggal kalih tiga Widawati ingkang badhe maraksana biantara titik kadang siang menika wonten panjenengan Mbak Fitri. Salajengipun wonten panjenengan Widawati apa? Apa? Aku giliran aku madeg ki meneng ae jan. Ki lho. Sengaja Sayangku. wis bos. Sing ngono apa sing ngono? Sing ngono apa sing ngono? Sing ngono. Gak sida aku Mbak. Iki matur sembah nuwun Mbak Fitri. Nggih. Ugi wonten Widawati mijil saking Tlatah Jakarta Pusat negenipun Kemayoran. Dimas Ayu. Selanjutnya satu artis pada kesempatan hari ini sering muncul di TV-TV, sering muncul di tabloid-tabloid, terakhir di tabloid Bobo. Ya, yuk bersama dengan Lita Farhan. Kalau Mbak Pinoko Pamberat Purwomadya klan wason di bagusan Bapak Ibu Sagung Prangaku putri ngadasan rumatan Wilujeng Lenggang. Lumantar perkataan saking Cerah Foto Production Ivana Audio Sido Waras Sampursari dibuat pandega bibut Bapak Karno Maraksana Biantara Sido Waras.
Mugianto La, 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 la. Hati gemong tansah timpang Melayu Aku kan setia satu nganti saiki Ono besok mas. Bose Mugianto bergawe matur sembah nuwun olarti dari Sido Waras Sampur Sari ya.
Bapak Hajat kali mau mula-mulain dulu. Jancane kowe nang endi gelagatmu sejak yo priati atiku sujono kowe malah gendaan penyanyi liya ayo yo apa bablas ke sana? Jancane kowe nang ngendi gelagatmu sejak yo priati atiku sujono kowe malah gendaan penyanyi liya. Sudah Mas.
Ketoke Pak Diki ku ciwa. Lah piye? Pas nggon aku penyanyi Diki. Oh. Terus? Sinten, Dik? Sinten penyanyi sinten riyen? Sinten? Sing nyanyi riyen sinten? Ora enek. Enteke golek Ora dina. enek. Lah Enteke golek dina kurang suwe. Dadine kemepeten nggih ngoten niku Pak D. Ora le ngono. Piye? Badine terlalu. Oh iya. Aja seru-seru. Ora makane aku bisik-bisik karo. Kuwi mau metu. Lah iya. Metu kono lho yo. Masa? Heeh. Ayo men kapok. Kok ngono aku ora dikek iki. Ya. Ya. Lanjut. Dek, sik nggih monggo. Mangga, Sing iya. nanggap malih sik niki nggih. Apa kowe ra kelingan? Fitri. Salaman sik kareh Pak D. Fitri. Dalem Kang Mas. Juga diucapkan selamat datang kepada Ibu Wigesturi. Luar biasa sekali anggota dewan nih Fitri. Wah Pak D. Sehat Pak D? Sehat. Alhamdulillah sekesake. Ngantos bibar to niki Sehat. mengke alhamdulillah ya Allah. Aku seneng nek ditunggani. Oke, anggota dewan juga hadir. Iya, Bapak Ibu siapa? Wiges. Oh, iya. Wigesturi. Wigesturi ki tunggale lah ya anggota Duduknya dewan. di mana? Di situ. Oh di situ, oh ya, udah makan Salaman dulu. dulu, salaman. Lagi makan nak. Oh, nggih, salaman dulu nggak apa-apa. Ada heran loh, ayo, ayo. Alhamdulillah, matur sembah nuwun. Ibu Wigesturi. Iki dhisik nek ora salah aku ya melu milih iki. Oh, masa? Heeh. Ya ampun. Nek mbok saiki lali apa ora? Lali paling. Orang masaku kok. Kowe iki gak nek sing diinget-inget. Wah, aku Kamu ngapain milih ki ngetut anu nih? kok ya. Masaku. Sehat Bapak, Ibu. Alhamdulillah sehat. Iya. Ben dahar sik setelah ini nanti diaturi ke depan. Alhamdulillah. Jagoku dadi. Yo. Apa kowe ra kelingan?
terus danduan sampun ke. Fitri. Dalam. Aku arek nyandi to. Ya dak, ya dak. Ya. Amin karo kendange diduduk ya ndak ya. Sido waras, ora sido gendeng. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa asuwun liwat mugi-mugi Gusti ijabahi monggo sakit pananggonmu bali bisa kumpul kaya tuwe muni Carane jaran tadi, jaranan carane jaran tadi. Bebasane so. Hey ah, hey ah, hey ah. Ayo lita, lita, lita. Audio Sound System Imona Terang Foto Production. Ayo Kendangnya mas duduk mas, kendangnya mas. Ojo gur ketikung, hei. nangis sakjroning atiku apa siramu ora krasa aku kudu mas sambat karo sapa ayo tak suwun rina lan bengi mugi-mugi Gusti Coba dhewe. Dek, kabeh. Ayo bro. Ngene iki lho. Ya. Asik wah. Lah tak benang-benange iki. Kok nyawer bojomu jarene Mas.
Ayo. Aja lali. Oh lo lo lo. Nimas. Goyangkan, goyangkan yo. Aku kang setya satu. Ganti saelingmu. Jeranan kilo. Woi. Ayo Pak J. Mas, ayo sayangku. Tangis sadroning atiku. Sangka alang. Pamerkan nih Mas, jangan kalah sama Fitri. Sampean karo sapa Mas? Aku. Oke. Kasuwun. Oh, haha. He ah he oh he ah he ah he oh he ah he ah he oh he ah he oh. Mumet gue. Carana tadi, carana. Mbak Yu Adi adu bokong. Matur sembah nuwun, terima kasih untuk semuanya. Monggo. Yo, yang mau joget, monggo ada DJ mireng yo. PPGB. Pit.
Dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ayo Dek. alah Mas Iwan yo. Ayo miring yang nyindir imwanan. Monggo jejer ngomong. Aduh kangen. Ayo miring Mas Iwan. Ayo miring derek disampirke mae cerah rana perke. Ayo dek, kijing miring dek, kijing miring. Netan beling ngulon Nyanyi, apa nyanyi. sediane ngelakon. Ayo dek. Ayo Mas Hah? Gitu. Oh ya, ya dua kelompok boleh ya. Ayo dek, kijing miring, melarak disampirke, bae cerak orang ngampirke. Piye dek? Miring dek. Ya. Ayo dek, kijing miring dek, kijing miring, tuku susu nang Boyolali, penyanyine ayu senengane pelem. Piye to? Kijing miring dek, kijing miring, kepang dieneng-eneng, puas numpang ora keneng. Ayo dek, kijing miring dek, kijing miring, kijing miring etan, lebih kuning tinggo rebutan. Kijing miring sampun dipun pinang